Azril Didaja official, terima kasih. Gedor streaming ada Usman Audio AR Rafa Mari sini Mari Sablon Senajan ning kampunge Dewi ya tetep yang pangkas sing apik. Mas yo rada isin titik ngene iki. Ya pangkas jogete sing biasa ngene-ngene ya digawe. Aja isine. Wong biasa yo ngisin-ngisini to. Betah isin. Ayo lanjut Tarik, ae. Bud.